Ingkang paling pokok enggal-enggal kagungan momongan. Makaten iki. Pun kagungan putra napa dereng materi? Dereng mugi-mugi nggih enggal-enggal kagungan putra nggih. Kalih cekap iki. Pramila sing menika niki nggenepi swasana versi sigrak dipun lanjut saking kilen ngetan-ngetan. Kita sambut kehadirannya dengan nomor undian yang kedua. Linda. Wes ngono wae wis teko monggo. Ngono wae wong iki kira mau dimasukin. Kowe iki sambure urung dirakit ya, sambure urung dirakit ya. Kaya ngono ya, Mas. Lha ya. Nak versine gambyonge munine Mbah Topo ngono kuwi biasa Mbah Topo. Nggih niki milujeng sonten Pak Bu, urung tak sampah ya lali. Iso tak kok paling gak. Milujeng sonten Pak Bu, susune sapa ya monggo ora. Iya. Suka lelanggahan kanthi skeca nggih, sinambi midhangetaken kanca-kanca di Kanada. Spesial ya Mas enek bintang tamu niki. Wah, iki tenan iki bocah iki diarep-arep tenanan kok iki. Lagi viral iki tenanan kok. Padahal Mas Bolot ngelah omong, ngombar indi rene kok awakmu sing nyinden Mbak Ridi sing gabyong ngono. Oh malah ngono malah. Iya jare bocah Mas. Kene iki masamu kok darani rang iso. Lah iya. Rindhi iki lagu apa kok iso? Iso. Uler kambang, mbok jineman-jinemane iso kabeh. Tenan. Oh gak arep joget gak iki sirine Mas Bolot to, Mbak. Oh doaku lho Mas Bolot ya lho. Aja. Dhe mau antar pamundutan dereng. Wah, iki jan. Tepuk tangan dhe mau. Eneng kene. Gak diparingi. Sik. Kena susu mengko sikut. Tembang kangen untuk among tamu. Wah, ya kuwi wis cocok. Share. Tembang kangen. Ya. Halo, ayo. Ya, aku ikut tadi.
Sampun katur. Luar biasa. Iya, matur.